dasare nggone jembar, panggunge ya amba, tendane ya bawira, sound sisteme ya mendukung. Wayangan ning atase kaya ngene kok son nganti 3 set lho. Iya, tur kuwi ra mbayar kabeh. Iya to. Temenanan rega pancen sih katresnane para-para ing kagungan son ing wilayah Selokaton mriki kangge mendarmakan untuk warga masyarakat Selokaton anggene duwe gawe, mula ya dipasang nganti kaya ngono kuwi. Ha iya wayang goreg tenan iki. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun ugi para donatur, mugi-mugi pikantuk liru saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, Bu. Pak Dewarto, halo. Kula pun kuwangen dipijeti kali Pak Dewarto niku Pak Dalang. Heeh ta. Kula pun kuwesel niki asine. Heeh. Lah gur apa ngomongke kesel, Pak Warto iki kesele kliwat kok sampeyan. Mergo njaba jero tur le kesel iki. Lah napa panggung piye carane men ra ambles, kurang ngatur liya-liyane. Lho, panjenengane mongko adate ra ngrokok maling ngrokok mergo stres. Ha iya. Stres mikir acara men sukses iki. Heeh, temenanan. Mula nggih nggih tamba sayah karo Mas Warto. Monggo menika kula sugata sinom nyamat dening Bu Sukesi Rahayu. Semugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Ha iya ngono kuwi. Ya, Bu. Boyake